Sae nggih. Oh dereng. Monggo. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi. Sekedap dipun iringi gending napa mboten? Nggih. Nggih. Gendingipun napa ajeg wau? Ben apal nggih. Monggo saged monggo. Kalih miringaken gending, kalih ngendika selamat. Ngaten iki nek mboten di bulan Bali nggih. Lagi ngene Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono sing jenengan. Nggih. Kecelitut. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu nugroho sehwilasaning Gusti ingkang maha welas tresna lan asih. Sanityoso langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradi sagung dumadi raharya rahayu niskala satuhu. Para sepuh pinisepuh saha aji sepuh ingkang hanggung amestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu dahat kinurmatan. Para pandega agama, para alim saha para kyai ingkang siang ratri sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Minangka panuntun klebating panembah satuhu pantes hanampi sakatahing berkah. Para tamu kakung sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi, sumangga langkung rumiyin hangaturaken puji syukur konjuk pepodo dalem Gusti ingkang hamurba hami seso. Ingkang sampun paring kanugrahan arupi kawilujengan katentreman dumateng panjenengan sedaya saha kula satemah ing ari menika saged kempal manunggal nyawiji dadi sawiji wonten dalemipun Bapak Jati Kusumo sakaliyan kanthi raharja kalis sagung rubedo. Ngaturi kawilujengan bilih ing sasana menika hanenggih ari radite cemengan Surya kaping 26 wulan Februari warsa 2019. Bapak Jati Kusumo sekalian ngawontenaken tata cara sepekenan ngunduh panganten hawit putranipun kakung ingkang nama Bagus Sujatmiko sampun palakrami kaliyan Roro Sekar Warsiki putra pawestri kinasih Bapak Suwarsono sekalian ingkang pidalem ing wewengkon Semarang Iring Kilen.
keparengno jejer mambiworo kula yoto dipura ngaturaken reroncening tata cara ingkang rinakit. Tata cara pinuruwaken rawuhipun Bapak Suwarsana sekalian hanganti pengantin sarimbit kadherekaken para pangiring sinambung tata cara pasrah panampi. Purna srah tinampi tumuli sinambung tata cara wisuda tali dharma. Salajengipun pengantin kekanthi tumuju krobongan. Sawusya selang lenggah sawetawis pengantin kekalih sidra hangabekti wonten ngersanipun Ibu Tuwin Rama. Paripurna pangabekten tumuli atur pambagya wilujeng sarta lumadining panglipur ngantos paripurna. Mekaten tata cara ingkang rinakit ing pahargyan ngunduh panganten ari menika. Sumangga sanityasa nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Asih. Mugi tata cara wiwit purna madya wasana saged lumampah kanthi wilujeng tanpa pambeng. Rahayu tanpa reridu widodo nirhing sambala. Ewadene kula ingkang piniji minangka pambiwara ugi nyuwun pangestu murih saged mratitisaken tata cara satemah datan singlar saking paugeran ingkang sampun katetepaken. Sinambi hangkrantu rawuhipun besan sekalian miwah pengantin sarimbit para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih. Nuwun. Nggih, matur sanget. Sae nggih. Sae napa sae? Oh, sae, alhamdulillah. Matur sanget. Wonten lepatipun mboten? Oh, golek enteng kok. Mboten ngoten. Golek enteng, golek slamete dhewe. Wonten nggih? Sinten ingkang pirsa lepatipun? Nggih, monggo. Napa pundi? Nah, niku Mbah No pripun Mbah No? Jiwangga napa Jiwangga, Mbah? Monggo nggih. Monggo. Nek ngangge napa ngangge penambang akhiran. Nah, kados niku lho, tak enteni rondone napa randane. Nah, nak Jiwangga nggih nek keparengipun Mbah No Jiwangga ya ora apa-apa, nggih. Nggih Jiwangga saka jiwa angga, jiwa raga. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Tembung tulung wanda iku saged. Ngaten nggih. Nika sampun wonten malih ingkang pirsa sinten? Oh nggih, monggo. Oh ngaten keceritot nggih. Keceritot nggih. Nggih, kados kala wau nggih wonten napa nggih? Sing Bapak wonten ngajeng niki wau. Lali kula. Wonten nggih nika. Wonten malih keceritot nggih. Napa? Budi. Apa sih bener budi napa budi? Nek budi late pripun? Diteko. Nek budi late nemplek
Waja budi. Budi. Nah, budi sing bener budi nggih. Budi Pakarti mboten budi. Nika. Wonten malih? Napa? Padha. Oh, pepada. Pada niku kali napa? Pepada. Diwaca pepada. Sing bener napa? Pada. Pada ini napa? Pada sikil. Suku Samparan. Nggih, nika. Sikil. Ngoten nggih. Terus lepatipun namung kecritut segedhik namung kewala menawi segedhik menika mboten dipun openi mangke gi malah dados lepat ingkang kathah sekedhik mboko sekedhik dipun leresaken supados boten badhe tambah kathah lepatipun. Wong panjenengan nggih nglenggono kathah kekirangan kula. Ampun kuwalik. Lha aku kok iso dipaido iki dosaku apa? Wah menika namanipun deksura namanipun nggih. Wong ora nglenggono nek menungsa ku duwe salah. Lajeng rene kala maos maca kula minangka jejer apa jejer ya? Kula jejer pambiwara yata dipura. Lho jenengan kok asmane napa yata dipura, Mbak? Ampun, iki sing bahaya napa niki? Nek nyerat ijazah niki. Kolom siji diseni Kecamatan Pati, Kabupaten Pati. Iki namane Sukarsono. Kok kabeh sing Pati bener. Kabupaten Pati bener. Disi Sukarsono kabeh mangke nggih. Wong contone ngono. Nah, nek kira-kira mboten asmane nggih. Lajeng menika ning ngilmu napa niku? Ngilmu Saptama panjenengan kedah sang lelali sanggit napa niku? Pirsa sanggit napa? Mboten pirsa? Sangit. Oh, sing dingerteni sangit. Sanggit menika napa nika? Gampil napa nika njumbuhaken swasana sanggit. Nggih. Nah, ngaturi tamu rawuh sanggite asta kedah napa nika? Baing asta hamimbu pratela cetha. Monggo Bapak. Nggih. Salaman nggih ngaten ampun ngedidial nglangak. Nggih salaman nggih Di. Nah, sampun-sampun nggih madhep. Ampun. Nglangak ngene. Sing kene disalami malah karo garwane, Bu, Pak Bupati rawuh, Bu. Eko ning kono. Salaman ngene. Disambi ngeten. Ya, ngoten nggih. Kedah engko ya ben kesanipun ngriki. Le pamit ben kene. Tetep napa nika? Kedah. Upaminipun sanggit menika upaminipun sampun dipun tata caranipun bariki iki. Badhe pasrah tampi, pasrah tinampen mangke ijab kabul abdu nikah. Rehning rawuhipun ingkang saking besan menika nyarengi rawuhipun Pak Naib jam 09.00 menika pambiwara nggih kedah sanggit. Nggih. Kono wis telat acarane diajekno. Nggih kedah sanggit. Menawi panjenengan ajek anggenipun ngruntutaken tata cara menika wonten ingkang kuciwa Pak Naib. Iki nek dimulai saka awal, diwiwiti saka awal, mangke mundur setengah jam. Kula wonten mriku mangke nggih didukani. Ngaten nggih nika kedahipun sanggit. Oh nek ngaten monggo menika dipun akitaken rumiyin. Dinikahke rumiyin. Nggih babakan lung tinampen dipun damel sak samunipun abdu nikah. Mboten saged kedah dipun pasrahaken gedange niki ya, gedange dipasrahke sik. Tatake kursi. Pak Dijo kalih Mbah No kene teng lenggah mriki lampake. Mbon niku nampake mriki napa niti priksa jati diri, nggih. Panaliten jati diri napa nika?
cek administrasi ben ketake keren iso dijawabno kok nggih. Kalau dangan kula aturaken katur dumateng Narapraja saking kantor urusan agama Kecamatan Pati kagem nindakaken panaliten jati diri. Cek administrasi. Nggih. Aja ujug-ujug saderengipun dipun milai menika cek administrasi. Monggo Pak Naib wekdal kula aturaken padha mawon mboten lepat. Mboten lepat. Namun nek pambiwara saking Permadani ngaten nika ketingalipun napa nika ngedunke rego. Pambiwara kok grugal-grugal kaya ngaten nggih. Maka wonten malih pundi kala nggih. Kadosipun sampun dipun sebataken kala nggih. Nah, sakatahing sakatahing luluing tembung ora usah diwaca sakatahing sakatahing. Ya, dipun piringaken menika sekeca. Nggih nika kathah ingkang kula serat. Jejer sampun kala sakatahing sampun. Nah, Amastuti ketinggalipun nek kaku nggih dijebuke aksara Jawa. O menika sami kalian apa? Ho. Nyebat tulisannya kok Amastuti, panjenengan poles dadi Hamastuti. Nggih mboten lepat malah dipirengke sekeca. Nggih. Amastuti. Amari kelu. Nggih. One diganti napa nika? Aksara Jawa dadi ho. Ngoten nggih. Wonten malih kinten-kinten ingkang kula caosaken menika. Oh nggih, terus pundi? Badhe majeng